100 rong. Sampeyan. Duwe men karong. Rong. Nyapa? Duwe lek. Nyapa to? Ngamuk. Ayo. Aja jarak wong cah loro dijarak to. Jangan apa, Bek? Jadong bengok. Kondi? Lah golek di. Neng ke ibu kae ya? Heeh. Dikasih mati. Tak merhat. Tit tito elek kaya telak lepet lah. Iso melek. Bang tadi gaul kok ngene. Buh, ngeluyur. Sopo iki mau? Pik. Rendi. Risan. Oh. Sabar terus ae. Wisun. Wisnu apa Wisun? Nyapa ngaran dulu. Ya cah loro dijarak iki lho ya. Jangan apa, Ceh? Jangan apa? Bengok. Mau wis jangan apa? Walah. Bek Bek Salma rada gereng ya, Bek. Kok suarane kaya serik ngono. Iki apa iki, Bek? Eri. Seri. Wah, nek tempene bareng to, Bek. Kaya wae. Kapan iki lek ngaplaki? Sandalku kedilep ndut lho, Bek, ra kena dijikok. Terus aku tuku neh. Ning ngarepe Ibu Yah kuwi lho, nganu. Ndek iki ra temu. Ora. Paling wis renek yo. Tapi ning ndi lho, Bek, parane? Lah iya. Tuwiba barono sandalku ora enek to, Bek, tak goleki. Iki kayak gula, Bek. Ceh, wis mandi rong? Wis mandi? Kum. Kucingnya nunggoni lho, Bek. Ndek, Bek, iki sing dimutek, Bek, iki ya. Nggih apa? Dimutek kuwi. Iket waras iki, Bek. Amet, Bek, amet, Bek. Lah iya. Duduk sih, Bek. Wis umap lho iki sakjane. Durung mateng kok. Niki, Bek. Enteni engko panas. Kabeh ne, Bek. Kabeh. Kabeh, Cek. Kabehnya, Bek, amet, Bek. Udah Bek, amet ya. Lah Pak Paela ning ndi to? Lah video tak iki. Yang main kon.
Apa, Ce? Apa? Tandune tengi. Wah, bune tengi. Wis suwi paling. Wi banyak apa-apa to Pak Di wi jenenge? Banyak. Wis gudi ya Pak Di. Bisa mati. Apa Mas Kikil? Bengok. Kikil. Masan si marani pacare. Oh, dicemplungne ya, Bek. Apit tadi berarti. Apit tadi wong e. Kita isi beberapa kali, Pak. Iki mau digodhog to, Bek. Apa, Ceng? Walah. Oh, iki terine. Bengok kayak kerong tek, Bek. Bengok kayak biyen kerong tek. Kae sesuk. Saiki sik ijek. Tipik. Sing entah. Lek menggodhog kapan, Bek iki? Ora mambu e, Bek. Iki ra mambu berarti. Iki lek mung godhog peran kayak diteri kae to, Bek. Lah yo kae entek. Kentek terus godhogne. Oh, iki diremes. Opo wae sampean arep minta penemuan opo dino mau. Supe. Tidak sih. Tapi di bawang. Opo ya? Yo. Apa yang nambah? Titike mlebu ae yo, Bek. Dan mau Mbak. Godhog bengok apa nganu? Jangan. Jangan jaman. Neh, benguke neh, lek neh tak teri. Woi, Jek, wis arep entek kok kono. Kono wis arep entek. Yo yo. Tak weh-wehne sapa-sapa sing arep. Ayo tumbasno, Dok. Tumbasno minuman dingin wis buaran. Engko wetenge lara engko. Nyapa ya hene Cik jangan, Bik? Nyapa ya hene Cik jangan? Enggak mau jangan tak loro. Terus Pak Joki kuwi. Tak joki. Kira nek lengan. Heh? Enggak nek lengan. Nggak enak minyak Enggak. Bimong leh mau ngejoki iki mau ngono to? Heeh. Sesuk madrasah jangan. Enggak kesesuk. Aku wae ya bengok ndek iki yo. Iku paling Heh? kira yo titik banget. Apane? Saran. Bengok ndek iki gek pedes lah jangan. Beh, Terus mau ngoseng dikirim nang Hong Kong.
rokok wong. Wong Hongkong ya do pesen jangan bengok kok. Ngene piye lah ngirim? Ya nganu di vakum, disiler. Dadine ra iso mambu. Wah, Wis mari le nganu. Apa? Duta? Wis dijeblak. Nang ndi? Kapan? Tayangi paling sesuk. Ukuran apa minggu Mas? Enggak ceduk. Mas Hafid bisa juga belajar dari kontennya Kandas. Oh Mbak. Aku yang WA yang ini Mas. Dia minggu sing tumpeng niku to sing anu Bu Yan niku to. Sopo? Sing masak aku dari masak Mbak Pola lho. Ora tau cemplang. Kon ndi Yon? Ha Yon? Rasane cemplang kok Mbak. Masak. Nanti gabung. Arep nanti di. Nah, Nanti. Besok paling upload. Yo. Joget ya. Nyapa totelmu kok nang jaba lho. Apa? Heeh. Teh perinces apik ya. Sitok. Wo loro heeh. Sitok tak inces. Rong atus tas tiba ya. Nyang ndi? Kok iso tiba ngantek kaya ngono to, Bik Saimah? Mualar kentas kayu. Gek piye? Metu getihe. Kok iso ngantek benyu kaya ngono to dengkule? Sing nulungi sapa? Saimah tiba dengkule ngantek benyu ngono iki. Yo, yo. Mas Fit lambung. Glundung rene ye. Ceblok ket kon dhuwur. Channel YouTube-nya Ya Allah, Bekira. Ceblok ket kon dhuwur to, tekan ngisor to. Oh, alah selak udan. Ngantekan dengkule. Ya mesti no, engko bengi tambah teng crekut. Engko bengi dubati. rindu. Terus diupload Mas Fit. Ya dadak lara. Pembongkaran. Keserimpet ya. Enggak nih HP. Lagi Mas Fit, ini Bang. Dituk salep. Arep engko tak teri salep. Ya ya dobati salep mari. Ya ngantek omahe glundung ket kon dhuwur tekan ngisor, Bek. kok biayaan lek mlaku. Lek mlaku ki biayaan. Nganu, kesusu omonge mendung selak ngentas kayu. Salam saka Madiun. Selak ngentasi kayu. Enak nek bolak balik gitu. Seket. Menteni kali yang upload.
Bapak Sandung. Kesandung tiba. Ndi kaya apa? Lah kuwi ta benyu ya ngono iki dengkule. Delok. Jenenge benyu pereng. Enggak kaya film kaya kalau enggak genjar banget. Waduh. Wicah kalau. Apa kan? Tak kulit-kulit. Wah. Wow. Ini Mbak Nawang. Nang Buri. Nang Buri. Nang Buri. Dole, tumbas apa le? Apa to, Nduk? Nduk. Tumbas apa? Jalku karo sosis mau jak dulu. Piye to le sabane ndi. Le perutnya wis mari le. Heh? Jendra yo lara, Ibu. Ini Mbak Bibil ya. Oi, enggak men toh. Nama sanggane iki kok. Kira kok enggak Mbak Imale dhewe, Pak. Kandi. Wetan. TikTok-e Cio apa Mas Bet? Mungkin wae to, Mbak. Iya kabarnya ya. tapi dereng wonten suguhan. Oh, Pakai iya. Cio. Disuguhan go, Mbak. Princess Alexa. Malah enak. Wah iki artisnya opo Mas? Soale Pak Nyoto Mas iki celukane po. Nggih, Mbak. Mas Sandamu. Hah? Ini sandamu ra temu to. Mau soalan makan? Gak. Beh. Mosok ra temulan, Kedelep dari kene macul karo Mbak Yang ra temu nggih ndi to? ngarepane Mega. Mosok ra penang ngarepane ra iso temu. Lah kedelep njero. Tito maculi, aku yo maculi ra temu. Padahal kidul dhewe ya Pak Lan, nek kok Iya, dhewe. ora temu. Tiba iki aku loncat ya lak ngene Bu mlaku lah mak delep ngono ta tiba aku. Ya, ora titen ngene. Ora ngerti lek endut aku, batinku lemah. Kapan ndak nganu? Ya iki mau. Masa ora temu Pak Lan? Ora temu. Pak, Sanu Keli, Polan adus ndut iki. Kali ning ndi, Bu? Adus ndut duwe apa iki? itu nanti lah. Hmm? Tito kan iya tapi kaya metu kali siwang lho, so ya. Polan sini. Winun. Pisang. Winun. Jermu winun. Ini. Beda nang Mahmud go ya. Wes ngulon. Winun. Pisang kok. Ayah sing ngomongi. Kombong. Dah gombong ini. Pare marani nganu, Angga kan nyetrum asal iwak kathah terus ya. Ning ndi? Nanti lah ya terus. Juga nemu di kayak engine kali Rangga. Karo sapa? Nyuwun lho. Angga oleh Marcel. Marcel. Itu Marcel cah. Walah. PSHT. Marcel. Sing kae melu konten. Pak Lan kon adus ndut to Pak Lan? Adus ndut. Anune apa ya paus teh? Sepur. Sepur paus tau gelem adus ndut saiki wis. Pas karo sepur akeh sok apa to, Bu? Ka sepur. Mosok. Ora akeh sepur tapi. Kata anu no paus to. Masa. Sepur satu gitu. Mau dipane kakak.
Makasih, Besti. Mau jakul enggak? Iku lek goyang. Ora lho, Bu. Lek komedia lho kayak mau ngene. Mbak Lala amal ndi? Motongnya ketoke sik enggak penak, Bu, mangan apa enggak? Moh. Dibahna aku ya. Ya iki dibahna aku. Warah kabeh. Wis mama. Sepur karo paus okean di paus bet. Arep mam sego wi mengke. Mbak Wiwil walan. Ya teko ibu. Purun. Paus apa sepur walan? PTA. Dua-duanya. Endi iso wae di? Nyekel HP saged nyekel. Nyekel iso. Nyekel tok. Nyekel karo nutuk iso ya Di ya. Wes kolak roti kok. Dino. Iya. Purun. Sesuk nang mae Rara ulang tahun. Le. Rara iki ndi? Pae lekas mama. Mau isu mau lama engko jasa sekolah le lo langsung mari wetenge. Ya Allah. Oh, itu enggak sekolah langsung mari. Enggak nangis. Diomongin kan. Sekolah ana gelem gowo buku karo tas. Gowo kebo karo arek to ngendi ya cok wong iki ngene lho. Iyo. Wong nek kerkel terus jalan sudah bila. Kolak roti nak walan yo. Kolak roti. Arep nduk. Moh. Perhatian nih. Denku. Cilat. Moh. Wis dhewe. Gede namal sing nangkletne kuwatah Mak. Heeh, mengko sanak semparu 2 kilo. Kan liwat kula to. Kuwatah njaluk nomor Amel sing piye kok nglebokne teng keranjang HP kula. Lah Amel wangel e ta. Kaya serengat sing. Lemot to lho, Bu, modele, Bu. Suwen. Laris awalan dipromosikne dhewe ya. Kapan promosine karo Cilot lho? Pas minggu ngono apa? Besok masa